ngoto. Ya oi. Nggih syukur alhamdulillah Nduk Hanif. Niki mau muga-muga udane neng kates wae ya ngene awake. Ndak usah tekan mrene, mesakne dulur-dulur golek kudanan mboten saged mirsani. Nggih, Pak Tri. Niki mau wonten pamundutan saking kanca-kanca ngunut. Nggih, wonten siang punika garawu Mas Mif sak wadya bola. Mbok bilih niki wonten ngajeng tasih ngopi. Niki nyuwun gending ninggal katresnan. Ninggal katresnan dipun panangkani. Nggih, kanca-kanca matur nuwun saking ngunut e wondene weh tebih-tebih niki krungu Tritunggal Sakti main nggih. Saged nenggani wonten mriki ngono ya Nduk ya. Nggih, alhamdulillah koncone akeh. Nggih. Niki wau nggih diaturke pinarak wonten mriki. Nggih, monggo ninggal katresnanipun Mas. Oh,